Allah Muhammad Rasulullah wis wajite tansah dieling wis wajite padha nindakake azan waktu mandang wayahe sembahyang netati wajib jawuhe pangeran sholat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga nganti istiqomah lan sing tumaninah duwe sampurna yen berjamaah syukur lan asar salat saya dingadoke indah mular mare lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunai ojo sembrono iku perintah agung elingono ning donya wong sajela salat tawakal pasrah ning kuwasa yen kepareng sesungguhnya oi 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 Sati wis ajine ojo ditaake adan kuwang ayahe sembahyang tetep wajib jawuhe pangeran sholat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kaki istiqomah lan sing tumaninah duwe sampurna yen berjamaah sholat saya dingedoke tidak mungkar kadep lagi saja kepen ayogane ditambah sholat sunai ojo sembrono iku perintah agama elingono ing donya mung sejelo sabar tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng sesuk kasuwarga ya. Pepeling sampun katur Pak Wardi Mbak Siska. Nggih, Mbok bilih sang Guru Nadi napa satunggal lagun mamalih? Onje, derek. Derek. Mbah, menika badhe pripun?
Ngonze, ise oke. Napa, Mbah? Apa sing Apa? digoleki? Napa ingkang dipun padosi, Mbah? Apa? Ora nek. Ora ana kukus. Ora ana Goleki kukus. kukus, Oh, ora golek ana kukus, kukus. iya. Mang padoske baygon gek disumet, Mbah. Hei. Yo, si anjing ngarak dimiin Nurli. Yo. Aku punya anjing kecil, ku beri nama Eli. Dia senang bermain-main sambil berlari-lari. Eli, kemari, ayo lari-lari. Eli, kemari, ayo lari-lari. Kowe engko carry. Carry. Heeh, jatahe dhewe-dhewe. Yuk. Ya. Kowe ya. Ayo yo. Oh. Marilah kita nikmati tari dan musiknya bersama.
goyangan yang kadang itu sampai nanti purna. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana kaping papat tetengira ingkang luwe kaping lima zikir wengi ingkang suwe ingkang suwe sapa bisa nglakoni yo yo tarik yo Yo, oh, oh, oh. yo, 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 Iya. yo, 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 yo. Huh? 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 Iyalah.
aku dheweke goyang aku ngerti saben dino aku dikirimi roti kira-kira umure kaya mbokku kudu karo yosate ibu apa karepe aku ra ngerti sapedina aku dikirimi roti suwe-suwe atiku saya mundhek bingung kutu-kutu kepengin yang omahe kok dilala ibu pirsa kabeh saben teko rotine dibaleke atiku tentrem kaya ate yen tak pikir aku kudu guyu dhewe Yo, kondur yo, Surya Yudhoyono. Yo. Oh. Aku kudu ngerti cara aja ditinggal apribaden ati murah oke keri kejaman kok yo sing eling tepopo mas iku budaya
kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden kanthi murah Koke diri kaya sing iki eling bab opo mas iku budaya pancene betenadamu Yo, Surayudawana. ayo cong Ya. Yo, bali iki gampar kayanganmu yo. Gas. Gas. Ya. Ya, Mbah. Nah, didadah kok. Nah, pijeti. Alah. Nah, terus kene. Boyok. O ha o ha e a he o Hos Bablas.
ati setia janji sehidup semati Norayo among sliramu sing dadi kembangke atiku yo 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 Tresno iki ugi tansah bisa dadi kawiji. kondur. Sapa Sarak Bali? Yang? Nah, kepiye iki? Eyang Permadi, sapa sing arep Bali? Mriki. Dene ta? Hah? Wih, dari Bali kacau. Kacau. Kuwi iki SPG-ne MBG iki beliau kok kon Bali. Bali lah ngelih kabeh engko. Admin MBG jenengan Lho, lho. BG lho iki. Iki ahli gisine Iya, Surayudawana kok kon kondur. Nek ora ono Ibu. Walah. Mbah Permadi, mbok penyanyi-penyanyi kon Bali ngono. Heeh lho, Mbah. Aja. Ora ngene. Ono kok kari Lagu dhewe. napa iki? Lagune apa? Capek gunung. Iya. Karo sapa jenengan wau rene? Mangkat aku iki. Oh, lagi kok meneng wae rene yo. Ora to? Repot di ngono ki tenan iki kok. Heeh to lho. Basa isyarat ya ora iso. Basa isyarate ya ora iso. Ya carane nek arek rene-rene iki ngawe-awe. Nah, ngono ki isyarat, isyarate ngawe-awe ki ngerti to? Oh, ngerti. Oh, ngawe rene. Ngawe ngene ora ngene. Karo. Ngopo? Ora mulai. Yo kok dhisik kancane urung do mulai kok. Ya, sampai gunung sik ya. Ya, seneng-seneng bareng sik yo. Ya. Iki dibawani mboten, Mbah? Bawa Mbak Siska suwe ra bawa. Dibawani. Aku tak imbal saron wae, Mas. Aku tak pakil jeruk. Oh iya. Saben bengi. Ya pokoke urut teko jeruk. Nek kon kepiye iki? Oh, saben bengi kok ora konangan kepiye to? Saben bengi ngapa? Ora konangan. Ora konangan. Potang, Pak. Konang kok yo. Tak jelaske gak aku nek ora jelas iki. Ayo Ras. Iki bocah napa ngerti? Saben bengi. Lah nek awan ngopo to timbang nek bengi tok iki? Nek awan ora selo. Awan mboten ngertos lho, Pak. Lah kepripun? Ki ngono kuwi. Lah. Nyawa Dilege. Apik tenan. Iki sing mlorot ki anu kok ya HP-ne dadi HP-ne melu mlorot. Ini mlorot. Didelok Nurli. Kepiye? Jarat bawa ngono. Jarat bawa ngono. Aduh, rak DTF Nurli 50. Oh iya. Oke. Nurli lagi tekan Jira. Ya, lha apa? Kok parane rono tekan Jira. Lah sing anu, Pak, ira-ira promo tren jembatan Sangar. Ayo, Mbak Siska, call. Wata. Iki aku di prank iki nadane, sek. Oleh si roket ki kepetok. Iki aku di prank tenan to iki. Ayo, barane roket iki. Karo Wisnu ngono kuwi. Ayo. Yen. Iya, Yen Pak. memacan
Janur kuning Wah, apa ini? Gandeng aku anak wedok. iki nganggo latihan ora sing salto Atasane Surayudawana buka les balet. Balet lho. bar iki jarot Gusti, aku bar kabeh. kok mlorot Ayo Pak Wardi. monggo Pak Wardi Lagu girungan iki, Mang. Tak kudange kudange anakku Tang kintung kintang kintung tang kintung kintang tang kintung Juntang tang kintung Kintang kintung. Sangat dikudang ora ana lho, Pak. Kembang wae weton gunung oh apik tenan iki. Apik tenan pengrawitis SMKI. Suro laras. Suro Laras. SM Lulusan SMKI, Pak. SMKI kuwi Sekolah Menengah Kesenian Seni lho, Pak. Oh, Kejuruan seni dadose iya. kanca-kanca saka SMKI. Padha iki aku ya jurusane ya seni lho. Penyanyine Ya, seni. nggih saking lulusan Krakal. Aku jurus aku Wonosari Baron. Menengo. Lah ngendi sekolahmu, Pan? Oh iya, Ding. Ayo menemeng. iya Tekan apa ngendi iki mau? Ben kembang. apa iki Oh, diborong Pak Wardi, Mbak. Kembang bae. Ket kuwi napa, Pak? Iya, kembang lagi iki. Oh, lah ngene iki nek urung penyanyi iki bayar kok urung kembang gendut, Cak. Kembang wae. Nek nggon aku nek kembang wae tak tugari yo. Lah napa nggen kula Lha ya nek kembang wae rawo-awo. nggen kula kembang gaceng, Pak. Wah, kembang kacang koyo opo Tambu. gone jarot kok kembang boreh anake Weton gunung oh ya ya Ya. ya lanjut ke gon pacitan urung toh oh panas toh panas e tak kira ora pacitan nggih gon panas-panas ki kaya kopi wedang ngono kuwi Panas kayak kopi. termometer Termometer. udani panas udan to iki ya panas udan kebo panas udan udan panas udan udan panas aling aku pokoknya capek gunung ayo eyang ayo Yo reoke saka Kamal wah kirap. duduk ya Ya ayo. ya Ya. misoa orang aku tuh gunung oke foto mana ngaku paci alam ya ayo palaran yo gelem kok iki. Oh, aku
ya. Ya, wes ya Mas, urung cing. Digoke. Hinum mane banyu bening Ya. monggo Mas Katur. Suro laras yo. Tak. Ayo yo. Oi. Monggo yang bermati yuk. Iki sampai gunung yuk. Nyanyi ke HP ya Pak. Ya kok ngerti-ngerti bubar ngono ya HP. Penontonnya do kondur klanus ngono men. Nyanyi HP. Monggo Pak Wardi pun lajengaken. Syukur bisa nyawa. Syukur bisa nyawa. Gunung desa nanti. Good
Gunung Mas tak kadoki sego jagung yen mendung tak sili capek gunung Suwung ditinggal ngeliteh. Tinggal nonton jatel. Jatil nonton jatil, Jatil. nggih rasulan jatil ya. Ya. Pun lajengaken nggih monggo Nggih. satandhaipun sinten. Perkara bisa nyawa burung desa dan ya Ya, monggo. sampun katur monggo. Neng gunung kacangan. Gunung kacangan. Tutuk lho Nonat nonat. Ya, Oh. hoi. Nonong sing nonong iku sing duwe nonong sing nonong larang regane nononge sing guyu motif aduh sayang nononge sing marani aduh sayang Yo, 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 yo. Ya. Monggo Eyang Permadi yo kancane jak kondur yo. Eyang Permadi, ayo kondur. Ya. Ya, Cipinuci. Ya. Nggih, monggo Mbah, benjang pinanggih malih. Oke. Ya aku teko, Mbah. Anggere kon WA si Edi kae. Nek ora di WA Edi aku ora teko, Mbah.
بأهل البدر يا الله Eling-eling sira manusa damanono anggota ngaji opo terus katakan malaikat dijurupati Kandhangane wis diganti putih iku tandha ora bisa mulih ditumpake kereta Jawa roda papat roda manungsa